Aku sayang, la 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 la.
Kembang randu, megale kuning, awanan gembira bisa turu, kapan goni bisa digandeng. Apa iro, gokira kembangi apa. Yo,
yo. Oh, ya, carane, yo. Dati. Satrio Gotika. Sing Melayu mah cowok bayare. Iya, yeah. Mbak Tari. Surat di bawah Mbak Tari gimana? Bawa ke capek gunung ya, main gayeng. Heeh. Ngomong lo lenal yo. Tadi kira tak melihat residi ki Pak apa ya? Iya lho. Iya lagi. Aduh. Tak gede aku. Di Mbak Tari yo. Sepira to, Mas? Nah, tadi iki Mas surat capek gunung. Loh. Rasa guyu. Iki aku tumtuman karo sapa iki? Karo aku yo kena. Tenan. Biasane wong lho iki bawane apik. Eh, Febri bisa ya, Febri ya? Bawa caping gunung bisa? Bisa. Kudu iso kok. Ayo kudu iso kok. Kudu iso. Perlu ganti. Wis piring iki. Heeh. Piring iki loh iki. Pin memecah.